Assalamualaikum sih, Mbak. Waalaikumsalam. Ndoro Ayu Wak Marinarto napa mboten? Damel apa Arto? Ananggap pajang. Waduh. Urun pinten? Kok isu-isu arak tak takoni malah arak nanggap wayang riko. Heeh. Mantu Ciro. Mantu nyong mantu karo sapa? Oleh bejo. Ciro arun piro? Arak nanggap apa jane kok kon uran-urun apa? Hah? Isu-isu arak nanggap apa? Nanggap pajang. Temenane dalange sapa? Gitu. Gito. Heeh. Kok riko ngerti dalang Gito? Ngerti po? Ngerti. Arta Ciro urun piro arta? 50 juta. Celingane ono 50 juta ora? Lah kok kon urun duit sih kela? Iya, celengane dibetoke. Lah riko arak urun piro? Nek kela urun 50 juta. Iya mbono 50 juta ora. Ajarene arak goreng Mekah. Cici meneh cicu atur sapi. Sesuk sapine sapa? Sapine wong dhuwur. Wong dhuwur. Ya Allah. Lela urun piro lela? 1 juta po. Anane celengane ana piro? Lela. Ngolelake arak nggo tuku mobil. Tuku mobil ya lela. Nek nggon riko nggo ring Mekah. Wong kok siji rung rampung njaluk siji meneh mikirke werna-werna mumet lah. Rek sarapan pura? Sarapanku. Ya wis Urung nyong. adus. Ya wis nyok sarapan dhisik ya. Heeh.